Rahayu, Rahayu, Rahayu Sagung Dumadi. Kunjuk dumateng sayaning para sesepuh bini sepuh, miwah haji sepuh, ingkang satuhupana ing pamawas, lebda ing reh darmaning pitutur, ingkang tansah kinabekten. Sadumateng para rawuh kakung miwah putri pandemen budaya Jawi. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, kalian pagelaran sandiwara kedobrak mustika budaya. Ingkang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora Kota, Kabupaten Blora Mustika. Ingkang dipun pangarsani dening pepunden kita Bapak Pandi Sokabiantu Nyonya Jessica. Perwakaning pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipunayati seniman seniwati saking keluarga ageng kedobrak mustika budaya binarung ungeling gongso Kiai Gajah Seto saha pangrawit mustika laras ingkang dipun golondah dening Ki Santo Widodo saha pangli ing Surawati Ibu Satun. Mugi-mugi saged damel renaning penggalih handika. Sayaning para lenggah kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Wonten ing dalu menika keluarga ageng sandiwara kedobrak mustika budaya sengati badhe metik setunggaling cariyos sejarah tanah Jawi. Dalu menika mundhut lampahan dumadine naga taun dawah perangan Prabu Watu Gunung Jumeneng.
dumadining naga taun dawah perangan Prabu Watu Gunung Jumeneng. Dene adikan sepisan gambaraken wontening pertapan Mahendra Kista Persirati dipun asta dening Bapak Eko Purnomo Joko Raditi dipun sanggul dening Bagus Harminto. Ategan candhaipun gambaraken wonten ing Kraton Bumi Loko Prabu Naga Candala katindahaken dening Bapak Amin Wijaya. Patih Nala Candala katindahaken dening Sederek Sukarsan. Ategan wonten ing Kraton Sabta Pratala Prabu Nagaraja katindahaken dening Bapak Suyata. Patih Sabta Bawana dipun ayahi dening Bapak Kabul Budiono. Garwa Prameswari dipun ayati dening Niken Ayu Dian Nitami. Respati ing dalu menika dipun sanggul dening Niken Ayu Sundari. Ategan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Purwacarita Prabu Sri Mahapanggung katindahaken dening Raga Mas Semit Wibisana. Pangeran Kandiawan katindahaken dening Bagus Jaming. Dewi Suhita katindahaken dening Niken Ayu Wati. Ategan candhaipun gambaraken wonten ing Kraton Mancawarna Prabu Hendra Kaliwon katindahaken dening Bapak Bandung. Ayu Puspita dipun ayati dening Niken Ayu Ramini. Garwa katindahaken dening Ibu Murtini. Patih Anggara Kasih katindahaken dening Sederek Bati. Senopati Buddha Manis dipun ayati dening Niken Ayu Yayu Wijayanti. Wonten ing madyaning pagelaran Kedoprak Mustika Budaya kanthi lampahan dumadining naga taun dawah perangan Prabu Watu Gunung Jumeneng. Panjenengan kalipur pelawak-pelawak saking keluarga ageng Kedoprak Mustika Budaya. Cak Kemot, Cak Buntung, Kabiyantu Cak Bedet. Sayaning para lenggah kagung miwah putri. Mekaten rancaing dedabukan wonten ing dalu menika. Monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos sejarah tanah Jawi
dumadine naga taun dawah perangan Prabu Watu Gunung Jumeneng sugeng amirsani kanthi sesanti Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti nuwun kula nuwun. Ning jogar ki lawan aku.
kowe ra gelem piwang sulan. Yen kaya mengkono cetha lamun penye cenges kelawan aku. Yo. Lamun pengen pepituan jajal-jajal kelawan aku. Ning papan kene. Wan nampani aji kawijayanku. Juru kalah kelawan. Hop! Ya! Hop! Saka tangan mung aku kepengin mangerteni sapa sejatine. Ayo katonke satriamu ana ing pengarepan Ratu. Jebul panjenengan ingkang cedhak lawan kula sesenut lawan ulah beneraganing Radita. Terus daripun kados pundi ngatos panjenengan menika dhumateng kula yen wis tas sawering mereka. Jur karepmu kepiye Radita? Apa? Atus ampun. Saben dinten kula tansah ngenak Mas ing samun ing pangujud namun kula menika kepengin mangertos sinten yektosipun Sudarma kula menika. Radita. Yen kowe kepengin ngerti Sudarmamu kakung sing ukir jiwa ragam, coba gatekke sing kanthi permati Radita. Tenane kowe dudu anake wong undhuh krata mikat manuk. Tegese kowe ora anake wong sudra sempali. Kowe sih trahe kaluhur rembesing mati. Kowe sih titis negara Purwacarita. Wonten ing Purwacarita. Nengking not kula menika mapan wonten ing Pertapan Mahendra. Ya mbok noskina grab jagat pinesti marang kersaning Hyang. Wis iku ngerti marang jati. Radita. Nyawekani kowe ketemu marang wong tuamu lanang. Kowe meduna saka Pertapan Mahendra pesta yo ing gunung Sumatera kene. Ping pindhone padhangke negara Purwacarita jangkeping telune Radita. Piandel negara Purwacarita sing tak tancepke ana ing pucuk ing gunung Sumatera Mustika Keprabon negara Purwacarita aturke Ratu Purwacarita. Boten sami menapa ingkang dados pangandika kelawan kula. Kok menawa pancen wis ginares aku kudu
tinggal tetapan Mahendrati. Aku bakal cedhak ana ing kraton Purwocari. Pusaka minangka piandel ana ing Purwocari kang mapan ana ing luk sisih kulon kang. Bakal tak cukup tak aturake seman ana ing Purwocari. Kula nyuwun pamit dhumateng panjenengan.
sewu Sang Prabu Naga Candala ingkang adi ngadhep panjenengan Nala Candala Sang Prabu Naga Candala abdi panjenengan Nolo Pati Candala. Nolo Candala. paring pangandika Sang Prabu Naga Candala iki Suwe anggonmu cemondok oleh papan kene Nolo Candala. nyuwun pangapunten awit kula ngadhep Sang Prabu Naga Candala wonten wigatos mungkin Sang Prabu Naga Candala Ana kawigati apa teh? Yen pancen ana kawigati ndang agya matur ora usah kowe ganggu gawe nggonku menggawe ake boyongi putri kula kaburih ngaturke nawala ngersa panjenengan Sang Prabu Naga Candala kawanen rene ayo sendika jauh layang saka panjenengan Resnati yen dina iki panglamarku ditampek kula aturi lenggah Sang Prabu Naga Candala Nala Candala badhe ngaturake perkawis panglamaripun Gusti Ayu Respati menika. Nuwun sewu. Kembang rawat-rawat bakul mbok sinambi wara. Wedal sakmenika Gusti Ayu Respati badhe dilenggahke minangka ratu. Respati arep kawini suda dadi ratu Iki ing kraton Sapta Prakala menika. Saestu leres ora goroh karo aku yen pancen kono titip orang bumi loko tak jangkai mumpung durung kedadian Respati jumeneng ratu monggo. Sewang-sewangan kula ingkang dadi katentremane ing kraton bumi loko Sang Prabu Naga Candala. oke Thank
Koprojo kang padha sumewa. Sira kabeh ora ingsun keparengake padha nyarunggus. Lamun tok panjenengan ingsun ora miji marang sira kabeh ya. Ya Prameswari. Jawa katimelan. Basukian Donira Suwan ngrasani. Saderengipun kula pawan paring pangsunan. Sungkem kula kabeh. Kaya ngono. Retyan Patih. Kula suwun sadurunge panjenengan ingsun paring dawuh marang sira Kang. Pangestu ingsun tampan. Sangat ing pamundi. Kula pundi kados pundi jimat. Ning sungkem kula konjuk nusa dalem suwun. Kaya ngono prasugan Donira. Inggih ngestaken. Ini putraning ingsun Dewi Respati. Cepare dawuh Rama. Pangestu ning Rama tampan ana. Dahat ing pamundi mugi dadosaken jimat Rama. Boten kathahipun kula ngatur kesungkem pangabekti mugi konjine. Wis rampung anggonira netepi. Cek kepar matur menawi lepat setangapun dalem. Kanjeng Rama. Anggen kula wentas sedaya para putra. Wonten sabda pratana. Sedaya menika sampun rampung. Malah kaporo boten badhe nguciwani penggalihipun panjenengan Rama. Sungkemo ing ngersani ibuku. Kanjeng Ibu. Boten kathah umpen ingkang putra ngatur kesungkem pangabekti mugi konjur. Ya ndak tampun. Ning pangestune kuwe siramu kamajeng menapa. Sanget anggen kula mugi-mugi dadosaken jimat Kanjeng Ibu. Marang Siropati Sabto Bawana. Inggih. Lan Sagung Paranayaka Praja kang padha sumewa. Panjenengan ingsun ngersake swanira kabeh awit ana kawigaten kang bakal ingsun dawuhake marang kang sira. Sabto Bawana. Nggih. Ing kalungguhan iki panjenengan ingsun wis mangsa jumpuh. Panjenengan ingsun wis ora kuwawa nyekel Praboto Agung ing Sabto Pratana. Kula sapa kumpuling kabeh para kawula lan adeg-adeging negara kinarya kang dumasih. Ya ing kalungguhan iki uga panjenengan ingsun bakal lereh keprabon. Panjenengan badhe lereh keprabon. Sinuwun Prabu Nagaraja. Menawi saestu Sinuwun Prabu Nagaraja badhe ngersakaken lereh keprabon. Ateges negari wonten ing kraton Sabto Pratana menika badhe koplang. Lajeng sinten ingkang gumantos nata wonten ing kraton Sabto Pratana Kanjeng. Kraton Sabto Pratana mana negara kang luwih gedhe. Inggih, aja nganti palungguhan ing Praja Sabto Pratana komplang. Ora ana liya kang bakal ingsun jumenengake ratu. Kejaba mung putra-putri ningsun. Dewi Respati. Gusti Ayu Sabto Bawana. Nggih. Ing kalungguhan iki saka dawuh pangandikan ingsun. Sira biwarake marang kabeh para kawula ing Praja Sabto Pratana. ngestaken kawula. Kabeh para kawula. Ana ing kraton Sabto Pratana. Saka keparing dalem Sinuwun Prabu Nagaraja bakal lereh keprabon. Wiwit dina iki kang dijumenengake ratu ana ing Sabto Pratana ora liya ya Gusti Ayu Respati.
kabeh para pratangga jumenengan ratu ana ing kraton Sabda Pratala. Kula aturi monggo.
ana ing kraton kuwi apa sadurunge wis mbok penggalih? Wis dak garing kanyuwene. Ratu kuwi ora mujudake kanugrahan. Ratu kuwi mujudake kewajiban utawa sesanggeman sing abot. Nata kawan kawula sak putuhe. Bener. Nanging nek sliramu kepengin dadi ratu kuwi kleru. Lu putih Mergo sliramu kuwi ora tus darah ratu ana ing kraton. Mula saka kuwi sing tak jaluk nggih. Candekana nggonmu kepengin dadi ratu, Yai. Apa yen putra ratu kudu dadi ratu? Apa yen putra lurah anake kudu dadi lurah? Ya, Apa putra sarekat anake kudu iso dadi sarekat? iya. Dunung kinaruan. Kidul kaya mendung. Durung adatnya lupanya mendung kaya sudan. Durung kira kaya mendung kaya bisa udan. Lah saka karepmu terus piye? Kudune palungguhan kudu darbek. Ora bisa. Ora bisa. Sinuwun rekawis menika panguwas wonten ing asta dalem. Dimas Naga Candala Mas Nagaraja. sepisan maneh pun Kakang bakal ngemutake kelawan Kang Sira. Aja. Kang Sira milik palungguhan ing Sabta Pratara. Menawi penyan cukange menawi penyan